donga kita sesarengan, istighosah kita sesarengan, mugi-mugi diijabah dikabuli dening Allah. Amin. Allah sampun matur, udhuni astajib lakum. Donga sira kabeh marang ingsun mesti tak kabulne. Niku atur sinten Bu? Gusti Allah. Sarate kedah ya. Ngoten nggih. Apa malih ingkang kita waos rawuh niku sedaya namine bacaan kita nyuwun tulung dumateng Gusti Allah. Istighosah niku artine nyuwun tulung dumateng Gusti Allah. Ya nyuwun tulung sedaya sebab ingkang nguasai seluruh alam raya jagat niki niku Gusti Allah. Manusia niku tidak punya daya dan upaya kecuali dengan pertolongan sinten Gusti Allah. Dan alhamdulillah kita sampun donga juga, mugi-mugi juga dikabulne dening Gusti Allah. Nun sewu Ibu Bapak, ada kalanya kita itu mengalami suatu musibah, suatu bencana atau kerugian, ada kala itu karena ulah perbuatan manusia. Doharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Kerusakan di darat maupun di lautan pada umumnya karena semua ulah tangan manusia. Manusia kena masalah, kena persoalan karena mungkin karena perbuatan maksiat ataupun dosa yang dialami manusia. Ya solusinya bagaimana? Solusinya tobat. Kenapa Bu? Tobat. Bu non sewu, kula lan panjenengan sedaya kinten-kinten gadah dosa napa mboten? Gadah. Antara pas gede. Tapi kula dosane nggih Kak. Gadah. Tiyang niku lebih baik merasa banyak dosa daripada merasa tidak banyak dosa. Nek merasa banyak dosa niku akibatipun nggih kita malih ngati-ngati. Nek buat salah malih mikir. Tanda orang yang bahagia niku salah satu kali kalau berbuat dosa ataupun salah itu selalu diingat dan tobat. Niku salah satu tanda orang yang bahagia. Terus nomor kali kalau berbuat kebaikan dilupakan. Apa Bu? Dilupakan. Dan artinya dilupakan apa? Ben berbuat baik malih. Nek kebalikane wis aku mau wingi wis ngaji, saiki ra ngaji. Lah malah mundur nggih Bu. Nah, terus selanjutnya tanda orang bahagia yang ketiga, kalau masalah dunia melihatnya kebaikan. Artinya ngeten kok. Walaupun tanggane duwe katakanlah duwe mobil. Alhamdulillah tanggane duwe mobil nek ngaji iso dinuruti. Ngoten nggih Bu? Sing ra duwe ya alhamdulillah cek duwe sepeda. Ngoten nggih? Sing gak duwe sepeda nggih alhamdulillah cek duwe sepeda pancal. Sing duwe sepeda pancal alhamdulillah cek duwe sikil. Tanggane wingi sikile boten gadah. Sing sikile kan setunggal nggih alhamdulillah cek duwe sikil. Wingi tangga sitoke mati. Lah niku berarti napa? Masalah dunia melihat ke bawah. Dan ngoten niku insyaallah badhe napa tandane bahagia. Sedangkan yang keempat tandanipun tiyang bahagia kalau masalah akhirat melihat ke atas. Yo, baik ya Allah, nek istiqomah nek ngaji, nek ikhlas. Lah ngoten lihat ke atas ya Bu. Iki bocah cilik kok sedeng ngaji. Aku wong tuwa ngene kok aras-arasen ndak. Nek ngoten niku lihat ke atas. Wong iki walaupun uripe pas-pasan, tapi kok istiqomah sedekah. Nah, ngoten niku berarti melihat ke atas. Nah, kebalikipun tandane tiyang ingkang celaka kebalikipun. Kalau ada kesalahan dilupakan, akhirnya berbuat dosa malih. Nah, niku tandane tiyang ingkang celaka. Terus tandane kebalikane malih nek berbuat apik dieling-eling. Lah niku berarti napa tandane tiyang celaka. Aku wingi wis nyumbang kok dieling-eling, akhirnya males. Lah niku berarti mboten sae. Terus masalah dunia melihat ke atas. Tanggane buka makat bingung, tanggane duwe sandal bingung. Lah niku berarti dunia melihat ke atas, maka tidak akan bahagia. Tetapi yang keempat, kalau melihat akhirat, kok melihatnya ke bawah. Wes aku ini sholat, wes saiki gak sholat nek. Lah kok itu berarti melihat ke bawah. Nek akhirat melihat ke atas.
Yumi kok segepen ben sing wis kok poso. Wis aku tak melok ya poso. Lah ngoten niku berarti melihat ke pundi, Bu? Atas. Nah, niku tandane tiyang ingkang bahagia kalih tiyang ingkang kelajuan. Nah, balik malih teng tobat nyuwun sewu. Sedaya tiyang kita pengen benjing sedo husnul khotimah mboten? Nggih. Nah, salah satu resepnya saking Rasul supaya niku kita niku uripe benjing nek sedo niku husnul khotimah salah setunggalé kedah tobat. Nah, baca tobat secara perbuatan yaitu berjanji tidak akan mengulangi lagi. Terus secara ucapan maos istighfar. Monggo Mas istighfar. Astagfirullah. Nah sakniki man lazima istighfar. Sapa mawon sing purun langgene istiqomah maos istighfar niku diparingi keutamaan. Ngoten nggih, Bu? Niku ature Allah nggih pertama ja'alallahu lahu dzikron mahroja. Sinten mawon ingkang purun istiqomah maos istighfar nyuwun ngapura dumateng Allah aturipun Allah nggih menika akan dijadikan oleh Allah niku diberi kemudahan dari segala urusan. Nah, militia ada urusan apa mboten nggih, Bu? Urusan anak, nggih to? Urusan keluarga, urusan kerjaan, urusan dagange, urusan kesehatan, nggih to? Niku sedaya namine urusan nggih. Tiyang kok purun maos istighfar. Urusane niku diparingi gampil. Niku nggih. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Itu kita purun nglanggeng nih. Nanten lho nggih. Purun nyobi, Bu. Napa sampean istiqomah? Purun selalu yang saya baca itu sambil jalan, sambil apa? Kan semua orang punya antepan ya, Bu. Saya biasa yang astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kok niku menjadi kebiasaan kita. Jaminane wau, niku napa wau? Ja'alallahu lahu dzikron mahroja. Diberi jalan keluar dari semua permasalahan. Kata nggih saged dipahami? Terus selanjutipun nomor kalih menika hamun mahroja diilangi saking segala kesulitan. Namine tiyang nggih ngalami kesulitan kesusahan to menawi menawa ati kita niku kok mboten penak, kok nek susahe nek purun maos istighfar insyaallah diparingi bunga. Nggih Bu nggih, bunga apa gembira? Gembira bunga. Alhamdulillah. Niku jaminane tiyang ingkang purun maos apa istighfar. Terus nomor ketiga niku rozaqahu niku layah tasik akan diberi rezeki dari jalan tidak disangka-sangka. Niki mau Mas istighfar nggih, malah dugi rezeki. Oke to? Nggih, bener kertas. Oke Bu nggih. Yakin to Bu? Yakin. Nah ini kalau ceritanya buatnya mas cerita. Niki ijtihate Imam Malik kali Imam Syafi'i. Imam Malik niku gurune Imam Syafi'i. Pendapat Imam Syafi'i, guru yang namanya rezeki itu harus bekerja. Apa Bu? Harus bekerja. Nah orang kerja kayak itu rezeki ya itu. Yo pendapatku. Oke. Terus gurune matur, nek pendapatku jenenge rezeki itu orang kudu kerja, ndonga tok, ndonga ae pasrahne Allah ya diparingi rezeki. Iku pendapat Imam Malik ya, Bu. Wis ayo oke guru kita praktekkan. Imam Syafi'i mangkat kerja sedaya
dinoblek ning kebon anggur. Rewang nggih Bu, rewang pundho anggur. Nah, tegene tiyang. Terus akhirnya sampai sore pikantuk opah anggur saglang. Glansing nopo kebon kebon. Nggih. Lah niku terus akhirnya dibeto wangsul, didep ning gurune. Assalamualaikum Guru. Waalaikumsalam. Niki sing pendapat kula wau, wong ki akan entuk rezeki nek kerja. Iya, pendapatmu bener wis. Sakniki monggo Guru kula paringi jenengan. Lah pendapatmu bener toh? Pendapatku ya bener kan? Aku cek mau kok ndonga maca istighfar. Lah anggure kan teko dhewe. Berarti leres apa mboten? Menurut Imam Syafi'i, wong ki entuk rezeki kudu kerja. Nek menurut Imam Maliki, wong ki ora usah kerja nek ndonga yakine Allah rezeki teko dhewe. Monggo jenengan sing bener nggih kerja kalih ndonga. Niku tentang rezeki. Ibu saged pahami nggih, Bu? Imam Malik iki gurune Imam Syafi'i. Alhamdulillah. Dados kula baleni supados kita niku mboten kenging musibah, ujian lan macam-macam solusine tobat. Lah tobat ingkang niku perbuatan niku kita menghindari atau menyesal tidak mengulangi perbuatan dosa. Ngoten pamane cukup barange wong, ya Allah aku kapok wis gak cukup barange wong. Pamane tiyang ingkang nun saya kok nglirik bojone wong. Ngoten nggih Bu. Jenenge tiyang dhewe mripat nglirik arep nglirik. Ya Allah wis pandangan pertama niku boleh, nih pandangan kedua tidak boleh. Pandangan pertama rezeki Bu. Wong iki kok ayu temen pertama. Nek baleni nek mboten angsal. Apa pertama tuh mendeli ngono. Lah nggih Bu kita merasa niku dosa toh. Ya Allah aku dodolan. Nek aku nimbang wingi salah. Ya Allah kayak tukang sithik. Lah rasa mboten penak nggih. Nyesal ya Allah. Gak halal iki kanggoku ya Allah. Wis ngoten nyuwun ngapura. Ya Allah aku kok lali gak salat. Apa nek tak sengaja tak ulur-ulur akhirnya salate napa Bu? Nggih telat kaya maghrib tibake malah isya. Lah kita nyesal nggih. Berarti niku perasaan menyesal. Terus nomor kali didamel maos istighfar. Terus fadilah itu yang ingkang purun maos istighfar. Mau nomor setunggal apa? Dimudahkan semua urusan. Nomor kali hati kita menjadi gembira. Nomor 3 diparingi rezeki dari jalan tidak disangka-sangka. Iku terus istighfar nggih Bu. Sing mau napa kok bupati manggone kok dhuwur dhewe. Ngoten nggih Bu. Nah, sebabe ibarate barang niku istighfar niku kan ngresiki nggih Bu. Lah botol niku diresiki riyen nggih to dengan istighfar mau ibarate awak nggih. Awak kita maneh rega diresiki dhisik dengan maos istighfar. Nek wis resik dileboni ilmu ya napa? Sae dileboni nasihat nggih sae. Tapi nek barang iki kotor butek diresiki napa mawon ya melok Bu. Ya padha kan awake dhewe nek arep napa niku berbuat amal ibadah napa niku maos istighfar riyen. Kados nek tiyang badhe akad nikah jenengan pirsa nggih Bu. Maos istighfar riyen terus maos sadar iki gunane untuk kembalikan tauhid. Nek istighfar mau ngresiki ati nggih saged dipahami Bu. Nah dadine istighfar niku nggih ning ngarep sebabe tujuane ngresiki jiwa raga. Terus lanjute bacaan lain. Alhamdulillah. Saged eling-eling nggih Bu. Jadi istighfar niku penting. Istighfar itu artinya napa? Kita niku nyadari bahwasanya banyak dosa. Terus nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah. Sing kula wastau astagfirullah robbal baroya. Niku nggih Bu, baroya niku namine tiyang. Sinten Bu? Namine tiyang. Lah baroya niku nun sewu. Seorang wanita PSK. Wanita apa Bu? Pelacur PSK. Dia niku nggih niku kok dia sedang jalan-jalan di padang pasir. Niku melihat ada anjing. Anjing niku kehausan, melet-melet ngoten to nggih. Melet-melet niku kehausan minta air. Lah terus baroya wong ngertos. Akhire sepatune dipendet, nggih mendet air di napa? Palakne, tipakne atane dudulane napa diojone dumateng anjing. Masyaallah, perbuatane baroya sing ngoten niku diiring karo ridhone Allah, dosane di ngapura. Sehingga nek astagfirullah robbal baroya. Ngoten nggih. Iki
kadang nyanyi ngoten kanthi ndonga ngoten kan kadang ora ngerti apa artine. Jadi ngertos nggih. Lagi wong ora tau berbuat apik pisan dibarengi ridhone Allah. Lah niku di ngapura dening Gusti Allah. Dan akhirnya baroya wau dijamin masuk surga. Alhamdulillah. Pun saged pahami nggih. Wonten monggo ngaji. Monggo dipun buka kitabnya nggih nika surat Al-Baqarah juz 1 ayat 67. Napa panggih, Bu? Monggo sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 21 yang kanan. Wa qala Musa. Lalu asing ibu kena-kena ya. Wa qala Musa liqaumihi lan ing nalikane ngendika sapa Nabi Musa marang kaum Nabi Musa. Innallaha sak temene Allah iku yaqulukum andhawuhaken sapa Allah ing niku Musa antar baku ing yen to padha nyembelih sapa sira kabeh bakorotan ing sapi. Kalu asal iduna hujua. Maka padha ngucap sapa kaum wau. Menapa to panjenengan damel ing kula ing golongan menapa? Golonganipun. Ora atubillahi ngendika sapa Nabi Musa nyuwun pangreksa billahi kelak kula ing Allah. Akuna ing yen to apa sapa ingsun iku minal jahilin. Golongan wong kang padha bodho. Kalu dukulana matur sira kula utawa donga panjenengan lana panjenengan robaka krana kula ing pangeran panjenengan yubayi lana mongko paring keterangan Rabb utawa Allah mahia ing iku apa to bakorok sapi. Ola ngendika Nabi Musa innahu setuhune Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah innaha setuhune bakorok iku bakorotun iku sapi lafanitun kang ora tuwa wala bikron lan ora nom awanum baina dalika yakti sedengan antarane mengkono-mengkono. Fa'alu mongko padha keterangaken sira kabeh mak tak murun ing barang kang perintahaken sira kabeh. Qalu tuqulana kula utawi ndonga panjenengan Rabbaka krana kula ing pangeran panjenengan yubayilana mongko paring keterangan Rabb iku maksude Allah dhateng kula malau luha ingkang iku apa to warnane sapi. Kala ngendika Nabi Musa innahu setuhune Gusti Allah yaqulu iku dawuh sapa Gusti Allah innaha sak temene bakara utawa sapi. Bakoraton iku sapi sokraun kang kuning faiun kang gelap launuha utawa rupane sapi tasurun nadirin iku netepaken bakara tasarun nadirin iku netepaken bakara ing wong kang padha ningalaken kabeh. Artine menarik. Kita was riyen keterangane saking ayat sudah itu sudah 8 sudah sama sampai ya. Ana ing zaman Nabi Musa alaihissalam biyen ana salah suwijine wong saking Bani Israil kang mateni sedulure dhewe. Nuli wong kang mateni mau enggal-enggal lapor marang Nabi Musa supaya perkara pembunuhan mau diurus sakala Nabi Musa banjur sapa sejatine kan mateni nanging ora bisa ketemu. Nuli Gusti Allah Ta'ala paring wahyu kang surasane Bani Israil
iki sembelian mau sambil sempile iki buntute mau disabetake marang mayite. Mengkono kanthi kersane lan kuasane pangeran, mayit mau bakal bisa urip maneh, banjur bisa konjo sapa sejatine kang mateni dheweke. Nabi Musa banjur dawuh kang surasane supaya Bani Israel padha nyembelih sapi. Sakala Bani Israel banjur padha matur kang surasane, punapa panjenengan punika badhe damel gegojekan. Tiyang kula punika badhe nyurepi sinten ingkang mejahi. Kok lajeng panjenengan dawuh supados kita nyembelih sapi. Nabi Musa dawuh, nyuwun pangreksa ingsun, nyuwun pangreksa marang pangeran. Aja nganti geguyonan hukum kaya wong padha bodho-bodho. Bani Israel padha matur marang Nabi Musa, menawa mekaten kula nyuwun keterangan kados pundi sak sapi ingkang dipun kersakaken punika. Sapi ingkang kados pundi lan peni punapa ingkang dipun kersakaken punika. Nabi Musa dawuh, sapi kang dikersakaken yaiku sapi kang ora tuwa banget lan ya ora enom-enom banget. Dadi sapi kang sedengan umur-umurane. Bani Israel padha matur maneh, kula aturi nyuwun katerangan malih sapi perahu ingkang rumpinipun kados pundi. Nabi Musa dawuh, kang den kersakaken yaiku sapi kang rupane kuning gilap, kang nyenengaken marang wong-wong kang padha nyawang. Bani Israel isih padha takon maneh, kawula aturi nyuwun keterangan malih jalaran sapi punika penenipun kathah lan menawi sampun tenang insyaallah kita sedaya dadi pikantuk pitedah. Nabi Musa dawuh maneh, cekake sapi kang dikersakaken yaiku sapi kang sifat-sifate kaya ing ngarep mau sing ora tau kanggo ngelupu niku garap sawah lan durung tau kanggo nyiram-nyiram tanduran tur selamat saking ceratane mules sakwise mengkono Nabi Bani Israel banjur padha matur, sak menika ngawinipun sampun terang panjenengan sampun paring keterangan kanthi terang. Bani Israel banjur padha golek sapi kang sifat-sifate kaya ing karep mau. Mesti bae ya angel golek-golekane, nanging kapeksa sapi kang sifat-sifate kaya mengkono mau diusahaken nganti hasil kanthi rega kang banget larane. Kaya cerita sapi banjur disembelih. Bareng disembelih sapi disabetake marang mayit mau. Mayit sakala banjur urip tani lan banjur cerita yen sakjarine matine dheweke yaiku sadurunge dheweke kang aran Ulan. Ya Ulan iki kang sakjatine mateni nuli lapor marang Nabi Musa. Nah, niki 14 sampai 71 nggih. Alhamdulillah kita sampun maos nggih nika tafsir Al-Ibris keteranganipun mulai ayat 67, 68, 69 jadi sampai ayat 70 nggih mengke terusaken. Niki nerangaken tasih berkaitan kali napa Bu? Bani Israil. Bani Israil itu umate Nabi Musa. Piyambake terkenal ngeyel, cerewet, cengkel. Saumpama niku wau langsung asal sapi langsung dibelek, niku nggih selesai karena banyak pertanyaan jadi sulit. Ceritane ngeten. Nah ini basa kula nggih. Zamane Nabi Musa niki umat Nabi Musa namine Bani Israil wau wonten setiang estri. Tiang estri niku kaya raya. Lah piyambake niku boten gadah anak. Ngoten lho. Lah hartane kathah. Terus ponakane wau, gadah ponakan nggih. Salah satu mungkin sing marisi ponakane to nggih. Ponakane wau golek sugih nggih. Wis hartane aku sing ngepek. Maten ngoten gadah niat elek.
bengok-bengok. Istilahnya napa? Yang nyuri terus paling teriak paling lah ngoten-ngoten. Heboh terus akhirnya bingung. Sing dituduh niku nggih ngamuk. Sing nuduh nggih ngamuk, meh tukaran niku. Wis heboh akhirnya wonten sing usul. Wis saiki awake dhewe kan punya rasul, niku Nabi Musa. Ayo tekok ning Nabi Musa. Masalah iki ayo digawa ning Nabi Musa. Saestu akhirnya dilakoni ten Nabi Musa. Hai Nabi Musa, niku kok ada pembunuhan. Lah kula mboten bunuh kok dituduh bunuh. Lah kan di tempat rumahmu, ra kaya layaran ngoten nggih. Ngoten mana buktinya wes saya layar saiki wonten apa CCTV. CCTV napa-napa ngoten. Nek Pak Danang paling ada untung rokok satu gitu aja, nek namanya pembunuhan bisa dilacak nggih. Bapak kan dia pernah di reskrim nggih. Bapak paham tentang ilmu ngoten. Dulu kan mboten nggih, nek sidik jari nggih, tapi ada Nabi Musa. Akhirnya napa matur teng Nabi Musa. Nabi Musa menengger. Akhir turun ayat niku wae nggih ta. Suruh menyembelih sapi betina sapi ngoten kata-katane sapi. Ngoten. Terus akhirnya ini suratnya apa Bu? Surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah ini artinya sapi betina. Lah ceritanya niki. Ngoten lho. Padahal di sini kata mboten niki tok. Artinya dalam surat Al-Baqarah. Terus artinya lho dikongkon wonten niki lho mati Nabi Musa niku sing kula waca-waca wae nggih. Ya Nabi Musa, wong aku ki njaluk pengadilan piye solusine kok kon tambah beleh sapi. Kok piye to sampean iki? Terus Nabi Musa matur, niku aku berlindung kepada aku bilang mau nggih Bu. Seorang rasul atau nabi kalau sudah berbilang aku bilang berarti niku benar-benar berlindung kepada Allah. Mboten main-main, mboten guyon. Aku ki dudu wong bodoh, dudu wong guyon-guyon. Aku benar-benar berlindung kepada Allah dari sifat orang yang bodoh. Bener, iki aku dikongkon oleh Allah ken menyembelih sapi. Saiki golek sapi. Ngoten. Lah, saumpama Bani Israil wau langsung mangkat golek sapi. Pun selesai nggih Bu. Duwadak tekok. Tekokane wau napa Bu? Sapine nomo apa tupen. Nggih ketok. Jawab to niku wau. Terus akhirnya kalu tulana bakal nyubailana mahi. Iku wau nggih. Terus sapine dijawab Nabi Musa ndonga nek kalu niki ndonga to. Ditekoni Nabi Musa ndonga nek. Terus akhirnya turun ayat. Oh sapine iki gak enom ora wek sejengan. Oh tulana bakal tekok ning Tuhanmu nek rupane apa? Nabi Musa ndongane ya Allah sapine rupane apa? Sapine rupane kuning sing gilap. Sapi nek wonten nggih wonten sing putih, wonten sing apa Bu? Irang. Lah niku jaluke kuning kemasan. Kuning lho Bu. Wonten sing dipakai kuning bayane. Dipakai kuning ya bayane sing gilap kaya emas kan ada kuning. Sapi kok kuning lho. Wes, wis konten ngetos nggih. Tekokne sapi niki wis nate dienggo mluku apa durung? Wis pertanyaan to lemah apa durung? Lah tekok ngoten nggih. Tekokne Nabi Musa. Sapine sing ora pernah nggo mluku sapi sing napa arane rupane kaya emas. Sapi kiai ya nggih. Ora ketek ngoten. Ora tekok anu nelek megah. Dari pertanyaane Bani Israil. Tapi Bani Israil wonten kata-kata insya Allah. Kata-kata nggih, saumpama Bani Israil wau mboten kata-kata insya Allah, niku mboten saged nemokne sapi. Kelebihane Bani Israil niku kok gelem maos apa insya Allah. Niki balik sing cerita malih. Nabi Sulaiman niku gadah istri jumlahe pinten Bu? Kita 1000. Pinten Bu? Nek wong iki mau pinten iki? Coba 1000 Bu pripun nek ngumpuli. Lah kan. Tapi Nabi Sulaiman matur, anak bojo 1000 iku insyaallah dadi duwe anak akeh aku kok iso apa dadi pasukan perang. Tapi Nabi Sulaiman lupa tidak bilang insya Allah. Bojo sakmono kae wae pinten Bu? 1000. Ora enek sing anak belas sitok. Enek sitok tok tapi cacat. Karena apa? Nabi Sulaiman lupa tidak bilang insya Allah. Ngoten nggih Bu, dadi kita mempunyai rencana apa? Insya Allah muga-muga. Aku kok mesti duwe anak. Mboten mesti nggih Bu. Aku kok mesti duwe duit. Aku kok insya Allah duwe. Ngoten niku ajaran. Lah niki
Bani Israil kok kurang apa? Insya Allah akhirnya dapat sapi ingkang dikarep karepne. Wonten critane malih cerita bulan-bulan. Lah niku ternyata sing gadah sapi niku anak yatim piatu. Masya Allah. Terus niku regane piro le? Regane katakanlah 200.000. Kok kurang men. Terus sik matur nek balik jarene kok murah. Yunggane le. Akhire buwingon pada intine sapi mau regane padha karo emas. Padha karo apa, Bu? Emas. Sapine nek 2 kental regane emas kaya bayangke pinter nggih, Bu. Lah tapi Bani Israil niku jaman semonten sugih-sugih sampai gawe pedet sapi to kaya saderenge terbuat dari emas disembah. Jadi nyakine kadung sugih-sugih. Lah niku akhire iso tuku sapi regane sapine niku ditimbang berate padha karo nilaine emas. Katakanlah sapi sitok regane 3M. Karena regane padha nilaine emas. Akhirnya berhasil. Betul. Akhirnya angsal sapi diserahne nang Nabi Musa. Terus sapine wau dibeleh, langsung butute niku dipotong, disamplok ning teng mayite wau. Set. Terus akhirnya mayite wau urip hidup dengan kehendak ya Allah. Ya, terus sekali Nabi Musa ditanya, "Hei, Bu, sampai mati iki sing mateni sapa?" Kata nggih, Bu, langsung tangi nduding sing mateni ponakanku. Tibake sinten, Bu? Ponakane dhewe. Padahal sing bunga-bunga dhek ta. Terus akhirnya semenjak niku wonten hukum tiyang ingkang mateni tiyang boten angsal warisan. Ngoten nggih? Sampai sing anak niku nek mateni wong tuwa le ben entuk warisan, tambah gak entuk warisan. Saged dipahami nggih, Bu? Ceritane Bani Israil. Alhamdulillah. Balik mau ayat 70 derek nggih, Pak. Buka dituntasnya. Qalu ulana rabbaka kaya maturipun Bani Israil karena aku tawi ndonga panjenengan karena kula ing pangeran panjenengan yubailana maya ing pangeran panjenengan mongko paring keterangan dhateng kula ing iku utawi iku inal bakarata apa sapi menika satemene tasabahan iku cocok utawa bakara alaina ing atase kula wa inna insyaallah lan satemene lamun ngersakaken sapa Allah lamun tadun iku yakti oleh pituduh sedaya. Terus iki wae keterangane insyaallah niku disebutne dalam surat Al-Baqarah ayat 77. Tadi bisa kita pahami nggih? Terus keterangan niki kudu dibablaske sampai ayat 71 nggih, Bu. Sampai itu gantung nek mboten sampai ayat 71. Qala ngendika Nabi Musa innahu setuhune Allah iku yaqulu dawuh yaiku Allah innaha setuhune bakara utawa sapi bakaratun iku kang den kersakaken ladalulun iku sapi kang ora didadekaken ora sapi ino nusirul ardo kang malah mlaku iya bakara ing bumi wala taskor kasen lan ora ironi iya bakara ing tanduran ora irani ing bakara tanduran. Dadi ini sapi niku ora nate digunakne nyirami tanduran. Usalamatun utawa iku dadi selametake lasiatan kang ora ana ora ana celok iku maujud fiha ing dalam bakara walul ana utawa Bani Israil yaiku yaktine cita nekaaken panjenengan bil haqi kelawan keterangan kang hak fadabakuha mongko padha nyembelih
niki keterangannya sampai ayat 71. Sampun berhenti sampai ayat 71. Dadosnya mulai ayat 67, 68, 69, 70, 71 niki nerane Bani Israel tentang pembunuhan. Solusine kali Nabi Musa napa kembel pesa sapi. Karena Bani Israel banyak pertanyaan menjadi sulit. Saumpama langsung sami nawa atokna mboten oke tekon menjadi mudah. Karena banyak pertanyaan Bani Israel menjadi sulit susah nih. Tetapi walaupun wonten Bani Israel tetap berlindung dumateng Allah napa wau dengan apa insya Allah. Ternyata dengan insya Allah diparingi mudah gampil dening Gusti Allah. Ngoten nggih Bu saged dipahami nggih. Nah niki tentang Bani Israel surat Al-Baqarah. Tegese nek tiyang niku banyak bertanya niku ternyata napa menyesat. Kan kadang ada tanya malu bertanya sesat, banyak tanya menyulitkan. Banyak bertanya menjadi menyulitkan. Pun saged dipahami mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat lan kita sedaya dados paham saged ngamalaken napa ingkang kita pelajari. Setiap satu huruf ingkang kita pelajari niku mendapat ganjaran ingkang berlipat ganda 10, apalagi niki bermacam-macam banyak apa niki huruf nggih. Saged maos selawat kita Bu. Ya Rasulullah
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana'al laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita Bapak-bapak Ibu mekaten donga ngaos kita sesarengan mugi-mugi diringi diridhoi dening Allah. Wonten kirang langkung nyuwun pangapunten, matur suwun mugi saged pinanggih malih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi